poso-poso ngene iki ojo kakean dulinan. Lah kelos, lah apa lo ya? Ya apa sih? Iki kan lagi poso-poso le. Ya cocoke ya ake-ake ibadah. Mumpung iki poso sik kurang 15 dino lo le. Ayo, ndang ake-ake golek pahala. Ya wes, ayo Mustafa, melo aku nang pinggir embong. Lah, apa sih lo? Kok nang pinggir embong? Golek pahala kencana Mustafa. Loh, iku lak jenenge bes le. Lek ngono contohnya apa ya? Ibadah ulang poso sing pahalae akeh. Mambengi lak wis dijelas nih sih pas telawe kan ono selamae teko dokter landes pai di SHM. Aku mambengi gak konsentrasi ngelengokno celama ya. Banyak pikiran, hatiku gak tenang. Haiya, cek cilik kok wis galau. Emangnya mikir apa culo? Iki lho lek, tanda tangan imam buku Ramadanku bolong-bolong. Lah iki, pulang selegep lawe lek, emane. Lah lek sampean, ya apa Mas Dafa? Apa o? Kok gak ngelungokna celamah mambengi? Aku antuk kakean mangan kolak, aku teklak-tekluk tok. Luala, ya apa sih ale-ale iki? Kembali ke laptop ya. Contohnya, apa ya? Ibadah ulan poso sing pahalai akeh. Lek jalan itu ke landes pai di SHM, ya nomor siji sedekah sing akeh. Waduh, nek sedekah abot yo, aku gak duwe-duwe yo. Sedekah gak kudu duwe-duwe. Yo sedekahe sak duwene ae, gak popo. Lanjut nomor 2. Ibadah apa yo sing pahalae akeh pas ulan poso? Nomor lolo, yo iku maca Al-Qur'an lek. Aku sik teko iku siji lek. Macaku sik kedandapan. Ngaji kok kedandapan sih? Cula-cula. Loh, lek ngaji gulung lancar gak masalah. Wong tiap huluf sing diwaca iku ana pahalae. Mas yo dibolan baleni gak lancar macae tetep diitung lek. Oh, ngono ya ya. Lelek sing nomor 3 ibadah apa ya? Sing pahalae akeh pas ulang poso. Ibadah nomor 3 adalah dzikir utawa istighfar. Wah, enteng iki. Lek cuma maca istighfar, iso aku lek. Sip lek ngono. Iki aku wis nggawa tas belek. Tas beki isinya 99 lek, cek awak EDW gak perlu ngitung. Jadi bisa konsentrasi dikel. Sip pas, ayo lek mulai dikel balang-balang. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Sesek yo, kesel aku yo. Ya Allah culo, istighfar lagi ping telu ae kok wis kesel culo. Sesek yo, Mas Dafa iki mau nanti, lapa ilang? Iki lho rek, istighfar gawe tasbih iki ae ben gede pahalae. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Tambah awan, wetang.